Gak ada lah biar gue sablok sisa dong lah. Ngajak sabok kok biar. Saksuan, nah, ngono lho. Hey. Nah, ini sing tak jaluk. Hey. Ayo segai. Hey. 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 Oh,
kesel kepiye to ngono sih. Ayo, waduh. Langsung sampe gudeg mawon nggih, Mas, nggih. Ora apa-apa, langsung. Langsung yo. Eh, matur nuwun Pak Puji. Duit. Pak Puji, duit. Kesurupan Pak Puji, duit. Oh iya iya iya, undangan. Niki pamundutan Pak Puji kelakon tenan pokoke. Pak Puji sah. Duit. Dek jaman ber poso malah. Wis, kok sabar ya, yang minta tanda tangan sabar. Tercinta anakku lanang sing lagi disunat
kebrangan curuning hatiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulestyo wicaksono lan lepto ing karya kepranan solah bawamu nyoto lancip wasiseng wicoro wiraga sarta irama nyoto sliramu kenyokang sulestyo jroning batin tuwuh rasa tresno kang saya ngrembaka rina kelawan wengi tresnaku tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka soroting netram yen ora selak sajroning batinku ora luput pandraindaku ana tresno sajroning dadaku campur sari panji cerah foto Mbah Mugo ayo Mbah Mugo si Kondang, Mas Sigit, Mas Galang Toto, Mas MC Gondrong. Oke sih. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulestyo wicaksono lan lepto ing karya kepranan solah bawani nyoto lancip wasijeng bicara wiraga sarta irama nyata sliramu nyokang sulestyo oper terima kasih.